kula mlebet mriki nggih nembe sepindah niki ndrodok kula dereng nate kula ndugi ten lokasi majelisan acara napa mawon ati kula sendrodok ini, apalagi yang di hadapan saya cantik-cantik tapi agak oon. Saestu niki menurut kula disuwun ceramah ten kene acara niki saestu mboten muqtadul maqam, mboten muqtadul hal, kirang pas yen cara watu congol ora pantes babar pisan. Cobi acarane haul aulia dan sesepuh ngaji ten kene acara napa mawon niku engkang maringi ceramah kedahipun nggih tiyang ingkang estu-estu sampun menguasai atau sudah punya pengalaman setidaknya dari acara yang diselenggarakan. Wayahe kudu ngoten, ngisi ten kene acara walimatun nikah, walimatul arus, itu harusnya orang yang memang sudah benar-benar berpengalaman nikah, membina keluarga bahagia. Wong durung nikah kok ngisi acara ten gene walimatun nikah, jelas mboten pas. Nggih napa mboten? Nah kula niku nek diken ngisi acara syukuran haji, kula sampun gadah pengalaman haji. Dadi kula saged cerita. Kan sampun pengalaman kula. Kula diken ngisi ceramah ten acara haflah akhiri sana ten lembaga-lembaga pendidikan ten sekolahan-sekolahan. Kula elek-elek nggih nate sekolah, sithik-sithik nggih nggadah pengalaman di dunia pendidikan. Dadi kula saged cerita ken ceramah ten acara walimatul khitan, alhamdulillah kula nggih sampun sunat. Senajan trauma ora wani baleni melih, tapi kan nggadah pengalaman. Lha niki acara haul bicara soal kematian, padahal kula dereng nate mati. Setunggal niku nomor kalih haulnya aulia, hole para wali niku mestine sing ngaji ya kudu setingkat wali. Lah kula niki haule sesepuh lho, sing ngaji kudune wong sepuh. Lah kula kan kok dereng sepuh-sepuh banget to. Mulane mangke menawi wonten salahipun ingkang kula aturaken, itu penanggung jawab dan yang mempunyai dosa terbesar adalah yang punya inisiatif ngundang saya. Siapa beliau tersangkanya? Gus Ali. Jadi nek kula ngomong niki mangke kok nglawar ngelantur ge omonganku salah kabeh, sing nanggung dosa gede Gus Ali. Anwar Zahid merdeka. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun ngeten mawon, mergo niki bicara tentang waliullah. Dalam Islam itu dikenal ada eskalasi para wali, ada eskalasi para ulama. Kula le matur eskalasi ngoten niku jenengan paham napa mboten? Lah on tenan to.
Jadi ada tabaqatul aulia, ada tabaqatul ulama, malah ora mudeng iki. Wonten tingkatan-tingkatan para wali, wonten tingkatan-tingkatan para ulama. Jadi waliullah niku ternyata tingkatan-tingkatan. Al aulia laisat ala tabaqatin wahidah. Jadi waline Gusti Allah niku mboten namung sak tingkat mawon. Ada beberapa tingkatan. Tingkatan paling tinggi niku disebut waliyul aqtab, wali kutub. Ibu-ibu yang pireng wali kutub ngene iki aja mbayangke kutub utara kutub selatan, engko rak tekan kewan panda mangke. Wali kutub niku pimpinane para wali, tingkatan wali tertinggi sak donya. Dalam satu masa wali kutub niku namung setunggal. Jadi kalau ada dalam satu masa kok wali kutub loro, sing siji mesti palsu. Karena dalam satu masa sak donya wali kutub niku namung setunggal. Selama wali kutub ini masih hidup, Allah mboten bakal ngangkat wali kutub yang lain. Baru setelah wali kutub ini wafat, Gusti Allah ngangkat seorang wali kutub. Niki kados Imam Ali Zainal Abidin, As-Sayyid Muhammad Al-Baqir, mudun-mudun ngantos Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili, Imam Junaid Al-Baghdadi, Ibnu Athaillah As-Sakandari, Syekh Abi Hasan Asy-Syadzili. Beliau-beliau itu tidak hidup pada satu masa. Sedaya niku wali-wali kutub. Nah, level di bawahnya niku disebut waliyul a'immah. Nah, kalau waliyul a'immah ini sak donya jumlahnya selalu dua, berada di samping kanan dan kiri wali kutub. Kalau yang satu wafat, maka Allah segera mengangkat satu lagi waliyul a'immah gonjang kepi. Pokok dalam satu masa jumlahnya mesti loro. Nah, tingkat di bawahnya waliyul autad. Nah, wali autad niki kuotane. Dadi mboten namung haji mawon sing ngangge kuota. Dadi wali niku wonten kuotane, Pak. Kuotane sekawan. Wali autad ini dalam satu masa sak donya jumlahnya selalu 4 dan berada di 4 penjuru arah. Tengah-tengahnya Ka'bah. Berarti setunggal ten kene kilene Ka'bah, setunggal ten wetane Ka'bah, setunggal ten lere Ka'bah, setunggal ten kidule Ka'bah. Nah, mangke menawi ada salah satu yang wafat, Allah segera mengangkat satu lagi waliul autad gonjang kepi sekawan. Nah, level di bawahnya lagi waliyun nuqaba. Niki kuotane sak donya jumlahe wonten 7. Misalnya wonten sing sedo kalih nggih dijangkepi Gusti Allah ngangkat waliyun nuqaba kalih gonjang kepi 7. Di bawahnya lagi waliyun nujaba. Niku sak donya jumlahe 12 selalu. Di bawahnya lagi waliyul abdal. Niki sak donya jumlahe sekawan dosa. Umpami wonten sing kapundhut 3 nggih Allah langsung ngangkat wali abdal 3. Niki jumlahe sekawan dosa. Sing paling kathah niku waliyul murid.
niku jumlahnya tak terbatas. Waliyul lalajeng tingkatan-tingkatan para wali niku ukurane napa? Ukuranipun fi wara'ihi wa zuhdihi wa taqarrubihi ilallah. Jadi ukurannya niku waroknya, zuhudnya, dan taqarrubnya kepada Allah. Ciri khasnya waliullah niku setunggal. Nopo tanda dan ciri khas waliullah niku? Tandane nggih menika khasyatallah. Bareng meleh takut kepada Allah, ajrih dateng Gusti Allah. Mboten ajrih dateng lintu-lintunipun. Maka dalam ayat yang lain walam yakhsha illallah, dan tidak ada rasa takut kecuali kepada Allah. Ana wong jarene wali ning kok sih wedi karo liyane Gusti Allah, niku jelas dudu wali. Kipase dipateni ora apa-apa kuwi mbrebeki kuping. Kula wangsuli melih. Ngalimo kaya apa? Jaduka kaya apa? Ning kok isih wedi ten liyane Gusti Allah, niku berarti dereng wali. Mergo cirine wali niku walam yakhsha illallah, mboten wedi kejaba dateng Gusti Allah. Ngeten. Nggih sinten mawon? Lah Gus Ali niki wali napa mboten kira-kira? Dalam beberapa kriteria sudah memenuhi syarat, tapi ketinggalan wonten syarat yang belum dipenuhi. Beliau masih takut kepada istrinya. Nah, berarti nggih dereng wali lek ndelok niku. Wong tempat ngobrol ngene-ngene terus ning nandir liwat langsung kelekep ngono model. Nah, berarti ya durung wali ya sik wedi karo bojo. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane Bu, krono apa sing ceramah? Maksudnya aku wedi karo bojo. Omonganmu kok bener modelnya. Ngene. Karena waliullah itu yang ditakuti Allah. Iki bedane. Jadi waliullah niku wedine karo Gusti Allah. Lah nek waliul murid niku wedine karo SPP, uang gedung, iuran bulanan, karo kreditan. Niku cirine wali murid. Jadi wedi karo uang gedung, wedi karo SPP, I'anah Syahriah niku. Mergo waliullah niku enggak ada rasa takut kecuali kepada Allah. Mila uripe ayem, tentrem. Wali niku mboten nate susah. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim walahum yahzanun. Jadi wali niku mboten nate susah. Kenging napa kok mboten nate susah? Keranten sambungane langsung dateng Gusti Allah, sendenane namung dateng Gusti Allah. Ikatannya kuat. Sehingga para wali niku mempunyai kesadaran penuh dan keyakinan kuat bahwa beliau bukan apa-apa, bukan siapa-siapa, karena sesungguhnya semuanya adalah Allah. Mboten gadah nopo-nopo, sedaya gadane Gusti. Mboten saged nopo-nopo, sedaya kuasane Gusti. Wong niku lek ampun saged meraktekaken niki, mesti uripe ayem tentrem, mboten bakal susah.
Aku ra iso apa-apa, sing iso apa-apa Gusti Allah. Aku ra duwe apa-apa, sing duwe apa-apa Gusti Allah. Salah satu sebabnya wong susah niku mergo rumangsa kelangan, mbah kelangan duit, kelangan donya, kelangan jabatan, kelangan kedudukan, kelangan kesempatan. Kuwi sing marake wong susah. Lah wali sing imane kuat niki, dia nggak pernah merasa memiliki apa-apa. Kenging nopo to wong kok rumangsa kelangan? Sebab rumangsa duwe. Orang yang merasa kehilangan kedudukan, kehilangan jabatan karena dia merasa memiliki kedudukan, merasa memiliki jabatan, sehingga begitu kedudukan dan jabatannya lepas, dia susah karena dia ngerasa kehilangan. Dianggap kedudukan dan jabatan itu miliknya dia. Understand? Lah nek waliullah ora rumangsa duwe apa-apa. Dia nggak pernah merasa kehilangan. Kehilangan apa? Orang tidak gablek apa-apa. Semuanya milikipun Gusti. Loh, nek iso praktekno ngene, top, keren. Loh iya, karena rasa takut itu, maka wasamratuha, buahnya apa? At-ta'ah. Manut, ndak berani melanggar aturanipun Gusti Allah. Wis pangapunten, mbok ana wong jadu kok kaya apa kabeh ngarani wali, tapi nek sek wani melanggar aturane Gusti Allah jelas dudu wali. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, karena rasa takut kepada Allah yang sangat kuat sehingga nggak berani melanggar aturan. Tapi takutnya ini ora kok padha wedi karo gendruwo, wedi karo ula, mboten ngoten niku. Takutnya karena cinta. Orang kalau cinta itu pasti ada rasa takut. Takut kehilangan, takut nggak dicintai. Jadi takut kepada Allah itu takut kalau nggak dicintai Allah, takut kalau kehilangan Allah, makanya nggak berani melanggar. Tak kayak contoh, sampeyan nek karo setrum listrik wedi napa mboten? Kok ora nyaut ya? Sing sebelah kene iki kebal setrum po. Jenengan niki nek karo setrum listrik wedi napa mboten? Nah, wedi. Wis saiki ngene. Sampeyan iki pas ra ndek dhuwit kan ya pantes wong potongane ya ora patek ndek dhuwit ngono. Gek kepengen entuk dhuwit. Sampeyan ngadeg nang pinggir. Terus ana kabel listrik ngelewer. Sak jempol tangan keling-keling wudo, terus wonten tulisannya abang, awas bahaya, tegangan tinggi. Sama ning sandinge mriku ana wong sugih nggawa dhuwit 2 koper kiwa tengen gebokan. Terus sampean ditakoni ngene, Dek, dalem sampean arep dhuwit? Ya purun Pak. Kok tak kei duit, tak paringi duit ya Dek. Sampeyan nek gelem ngemut kabel iki. Ngemut sepisan, tak kei sak gebok iki, isine 50 juta. Ngemut ping pindho 2 gebok 100 juta. Wani ngemut napa mboten? Gak kira wani melanggar, mergo ngerti nek kuwi bahaya. Bu. Sampeyan ngertos mboten nek ngrasani niku dosa? Ngertos mboten nek ngrasani niku marake mlebu neraka? Sing banter ngertos mboten nek ngrasani niku bahaya? Sampeyan nggih tasik nate ngrasani? Lah kuwi padha karo ana kabel listrik tegangan tinggi sampeyan mut. Ya berarti ya dudu wali. Bu, sampean ngertos mboten nek ngomeli bojo niku dosa? Dijawab mawon. Ngertos mboten nek bentak-bentak bojone niku dosa? Ngertos mboten nek gondok ten ngarepe bojo sewot terus selintut sledat jedot niku dosa? Ngertos mboten?
Sama nek ten ngajep ngarepe bocah ya sek nate seledat-seledot. Terakhir kapan? Mulane yo angel dadi wali Bu sama nek model ngoten niku. Nah, sekarang dalam tingkatan linier. Ngerti pora ya aku nganggo bahasa ngene iki ya. Ada dikatakan annallaha akhfa awliya'ahu fima bainan nas. Sesungguhnya Allah menyamarkan, menyembunyikan wali-walinya, kekasih-kekasihnya di kalangan para manusia. Jadi Gusti Allah niku nyamarake wali-wali kekasih Allah ten gene kalangane menungso. Niki sing kula panjenengan kudu hati-hati. Jadi ada wali-wali kekasih Allah yang memang disembunyikan oleh Allah, disamarkan oleh Allah, bahasanya tidak diketokkan. Jadi ya tidak ketara. Lho ki tujuannya apa? Liyu'azzimul kul, agar manusia itu mengagungkan dan memuliakan semuanya. Kula sampean kudu hati-hati. Allah merahasiakan wali-wali kekasihnya di kalangan kita manusia. Makanya kita jangan pernah meremehkan siapapun, jangan pernah merendahkan siapapun, jangan pernah menganggap siapapun jelek, karena kita nggak tahu hakikatnya dalam pandangan Allah, dia yang kita anggap remeh, hina, jelek itu jauh lebih baik daripada kita. Betul? Apalagi jangan-jangan orang yang kita pandang hina, kita remehkan, dia adalah kekasihnya Allah. Gak bahaya ta? Loh, bahkan dalam agama kita itu nggak boleh benci karo wong nakal ini ora oleh. Tak baleni. Geting ten gene tiyang nakal niku mboten angsal. Nggak boleh. Loh, lah kula kok nate kepireng Gus Ali leh ngaji nerangne hadis man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi. Siapa di antara kalian yang melihat ada kemungkaran, rubah dengan tangan, rubah dengan kekuatan. Lene orang mampu kae fabilisani, nganggo nasihat-nasihat dituturi. Lene orang mampu fabiqalbih. Wadzalika adhaful iman. Lemah-lemai keimanan, ingkar atine, orang setuju karo kemungkaran, berarti rak geting kuwi. Lho tadi katanya nggak boleh. Ngeten Bapak Ibu para jamaah, yang nggak boleh itu kita membenci orangnya. Kalau membenci kemungkarannya harus geting ten tiange niku sing mboten pareng. Nek geting ten gene zalime, mungkare, nakale harus. Nek piye to kuwi? Kok mumet kendas? Entuk geting nang nakale, mungkare ning ora oleh geting karo wonge, padahal nakale, zalime, mungkare ku nemplek nang wonge. Kan ya otomatis geting sak wong-wonge. Harus dibedakan. Wonge diapa-apake tetep wong, mungkare mungkar, wonge wong. Nakale ya nakal, zalime zalim. Mungkare mungkar ya ning wonge tetep wong. Apa-apake wonge iku ya kawulane Gusti. Yang sampeyan getingi berarti sampeyan geting karo kawulane Gusti Allah. Lho kawulane Gusti Allah kok sampeyan getingi? Awas, sampeyan urusan karo Gusti Allah. Mergo kawulane sampeyan getingi. Wonge apa-apake umate Kanjeng Nabi kuwi. Lho kok sampeyan getingi? Sampeyan urusan karo Kanjeng Nabi. Mergo umate Kanjeng Nabi sampeyan getingi. Understand? Aku kok mumet to, kok bingung to aku piye karepe ki janjane. Kon geting karo nakale, mungkare, zalime ora entuk geting karo wonge. Kudu dipisah. Saiki tak tekok ibu, kok mari ngene sampean lak paham. Ibu ngapunten, panjenengan nek karo duit geting apa seneng? Padha. Panjenengan nek karo telek seneng apa geting? Lah ngono. Saiki umpama sampean ki digawe duit 5 juta karo bojo sampean ning duwite jibrat telek.
Iki kira-kira sampean guak telek sak duwit-duwite apa diguak teleke mawon? Ya dipeliriti kok. Telek ya telek, duwike tetep. Paham? Lho, nakale nakal, wonge tetep wong. Paham napa mboten niki? Situ meneh contone, kula yakin ibu-ibu niku nek karo tuma geting apa ya kemriyek nanggone sirah. Iki apa ya angsal Bu jenengan geting kalih tuma. Kena ning aja kok gara-gara geting karo tuma tembus nganti geting sak ndas-ndase. Lah Mbak timbangane ndas akeh tumane diketok kono Mbak ganti semongkong. Kita itu nggak boleh memandang rendah, memandang hina, meremehkan, memandang jelek orang lain. Malah sudut pandang dalam Islam terhadap siapapun kita harus merasa lebih jelek. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalih sinten mawon, kula sampean kudu rumangsa luweh elek. Ini sikap tawadhu. Berhadapan dengan siapapun jangan pernah merasa bahwa kita lebih baik. Jenengan nek ningali tiyang sing langkung sepuh dibanding jenengan kae kudu ngeten, ya Allah wong kuwi luweh tuwa teko aku, mesti amale luweh akeh, ibadahe luweh akeh, ganjarane luweh akeh. Berarti apik wong kuwi timbangane aku. Kalau melihat orang yang lebih muda, sampean pikirane kudu ngene, kuwi jeh nom, umure lagi pira, nakale akeh aku, dosane akeh aku. Berarti apik bocah kuwi timbangane aku. Kelek sampean ningali ana wong pinter, wong alim nglakoni kesalahan, pikiranmu kudu ngene, kae pancene salah ning wonge alim, wonge pinter kae, gampang tobaté, ngerti carane tobat, mesti langsung wa'at bi'is sayyi'atal hasanah tamhuha, ilang kae eleke. Lah aku ki on nakal ora rampung-rampung, ora wis-wis, kae nakal wonge pinter, apik kae timbangane aku. Lah nek panjenengan ningali wong sing ngapunten ana wong bodoh kok nglakoni kesalahan, pikirane kudu ngene, kae salah ning mergo dasare wonge bodoh, pantes wae. Lah aku ki ngerti kok sik salah bolak-balik. Paham apa ora ya iki diomongi ngene iki? Aku lungguh kok nganti ngene. Soalnya bokongku keringetan. Wis kalih ngadeg mboten napa-napa nggih. Wis keringetan gringgingen pisan. Belum lagi kalau misalnya orang yang kita pandang rendah, orang yang kita pandang lebih jelek dari kita, jangan-jangan beliau adalah waliyun min auliyaillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngoten Bu, aku ya ora iso mbahas wali akeh-akeh wong duduk wali. Kula sami kalih panjenengan wali murid saestu, kula mboten niat nggurui panjenengan mboten. Kula ndugi mriki niku sami kalih panjenengan tabarrukan, kepengin pikantuk barokah. Mulane insyaallah wong Watu Congol, wong Gunung Pring Bejo, desane jenengan iki nggone wali. Mbok nggone bakul minyak wangi iki mbah piye modele engko jenengan rak ya kecipratan wangine. Nggih napa mboten? Sing gelem mepet. Lho nggih. Soale ana bakul minyak wangi ning malah ora gelem mepet. Iki bejo lho. Endi desa kok kathah ulamae apa maneh waline mesti barokah. Tapi lho ya mesti ana tapine. Kowe yen kliru sikapmu mesti kualat. Dadi wong Watu Congol ki kemungkinane loro. Kowe yen ora barokah kualat. Mulane sing ora kuat minggato teko Watu Congol mumpung urung kowe. Lho aku ora meden-medeni ora. Ketoke kok gobek-gobek ngono. Iki jelas wedi kualat kowe. Ya mulane kudu sing ati-ati panjenengan. Niku pesen kula, wis pokoke sing penting ya Allah semoga-moga angsal berkahipun diakoni dadi santrine niku ae wis seneng. Nggih?
Nah wis kuwi. Mboten lek niki wau kula dibisiki didhawuhi kalih Gus Ali. Ceramahe ora usah suwe-suwe, selawe menit wae. Aja protesten kula. Mau kula didhawuhi. Apa lek ngenteni wis suwe? Jenengan dugi mriki wau jam pinten? Maghrib. Asar. Saman ki waras apa edan? Lho acarae mantun nisa kok asar napa dugi mriki niku lho. Hah? Jam 3 dugi mriki. Saking kepengin manggen ngajeng. Oh, pengen deket sama aku. Jan iki wong ra waras tenan nih. Ya Allah ya Karim. Pun mangke disambung niku mangke diteruske. Ngeten maksud kula nggih. Wali niku maknane lak kekasihe Gusti. Orang yang dicintai Gusti. Nah, cinta itu pasti melahirkan cemburu. Bareng. Maneh? Kalau nggak ada cemburu nggak cinta namanya. Loh kok dibilangin? Kalau Allah maha cinta berarti Allah juga maha cemburu. Ayo tuh sayang nyaut. Lanjut mboten ngajine. Kalau minta dilanjut ngaji sama Abah Anja itu harus semangat. Kalau jenengan semangat, saya biasanya ceramahnya agak lama nanti. Walaupun tadi didhawuhi 25 menit, saya wani melanggar karena permintaan mayoritas jamaah. Tapi lek panjenengan wis wegah kaya ngoten niku, lah aku ceramah petentengan kono ndoweh. Lah kudung ping no kono kal. Ayu ngantukan. Kalau Allah maha cinta pasti Allah maha cemburu. Ini wonten sahabat namanya Sa'ad. Wah ini pencemburu berat kalau sama istrinya. Wah terkenal di kalangan sahabat. Jadi sahabat Sa'ad itu wah kalau sama istrinya itu pencemburu berat. Jangankan istrinya keluar rumah, ngintip dari jendelanya dibentak-bentak. Ojo ngintip-ngintip teko jendela, engko diingeti wong lanang kok. Ingok-ingok teko jendela ngeten. Ada orang lewat, istrinya ingok-ingok, dibentak sama Sa'ad. Ngopo kok ingok-ingok? Ojo, nanti kamu dipandang laki-laki lain. Akhirnya umum di kalangan para sahabat. Akhir sahabat-sahabat niku ya biasalah kasak kusuk di kalangan para sahabat. Lah yo Saat cemburuane karo bojone. Ya kok bojone ayu-ayu wae. Wong bojo bijine ya 2,6. Ya, bojone padahal ora patek ayu. Kuwi kasak kusuk di kalangan sahabat. Saat nyang bojone kebangetan ngono. Ya bojone kaya ayu-ayu wae. Bojo rupane Rasulullah kepireng. Akhirnya apa yang disampaikan Rasulullah kepada para sahabat? Ata'jabuna an ghirati Sa'ad. Kamu heran ya dengan cemburuannya Sa'ad kepada istrinya? Wallahi ana aghyaru minhu. Demi Allah, aku lebih pencemburu dibanding Sa'ad. Sa'ad sing mbok omongke kaya ngono kuwi, ora ana apa-apane dibanding kecemburuanku. Wallahu aghyaru minni, kata Rasulullah. Dan Allah lebih pencemburu daripada aku. Allah yang maha pencemburu. Makanya orang yang dicintai Allah pasti dicemburui Gusti Allah. Sehingga semakin orang itu dicintai Allah, dia akan semakin mendapatkan ujian untuk menguji sebesar apa cintanya kepada Allah. Makanya ibu sama nek metu teko omah bojomu kok meneng wae. Kuwi ora kok mergo bojomu seneng karo sampean, bojomu wis mblenek nyawang rupamu. Bojoku ora apa-apa kok aku metu nang dine wis biasa. Kuwi rumangsamu nek bojomu apian ngono. Bojomu wis mblenek. Kalau memang bojomu ki betul-betul mencintaimu, kamu setiap mau kemana-mana arep nanti karo sapa engko tekone jam pira
detail nakokne dirimu. Lha nek kowe nang pasar dijarke, nang mall dijarke, arep ngene rekreasi, mantai kumpulan karo kanca-kancamu sing arisan sing apa dijarke. Kowe ora mergo bojomu apian, ora mergo bojomu seneng, ora mergo bojomu percaya, bojomu wis enek. Krasa wonge. Asyaddukum balaan al-anbiya. Manusia yang paling berat menghadapi ujian para nabi. Kenapa? Karena para nabilah yang paling dicintai oleh Allah. Fal amsal summal amsal. Ya kemudian level di bawahnya ya para sahabat, para tabiin, terus para aulia, terus mulane ngapunten, ujiane kiai lebih berat daripada ujiane wong jemburis-jemburis ngono. Lho nggih. Orang yang dicintai Allah, kalau hatinya serong dikit aja, miring dikit, serong dikit, nggak tertuju kepada Allah, Allah cemburu. Aku ki mencintai kamu, tapi kenapa hatimu nggak ke aku? Paham nggak ini? Uang sing dicintai karo Gusti Allah kini atine menceng sithik wae, Allah cemburu dan pasti langsung diberikan ujian sama Allah. Kene gak dikei contoh ya ora paham. Soalnya sing sebelah kene iki ayu-ayu tapi enggak. Ngene lho, sik ta. Mangke to. Kula niku nek matur oon saestu bukan bermaksud untuk merendahkan apalagi melecehkan, saestu mboten. Itu bahasa akrab. Aku tuh orangnya nggak bisa jauh dari kamu. Yuk agar kita itu dekat gitu aja loh, maksudku yang nggak ada sekat lah. Ngaji ki terlalu serius petenteng, kok nek sampean ketemu aku terus ndingkluk ngene iki terus assalamualaikum. Aku malah wedi karo sampean. Aku ya orangnya ngene iki lho, aku karo sampean niku sama, ndak ada bedanya, padha wae. Sing penting atine ditata, oke? Love you. Sing tuwek ra usah. Lah wong aku ki ngejak sing nom malah sing tuwek ndisiki ngene. Gilani ya. Mangke kersane noto ati ngono lho maksud kula. Pangapunten para kiai sing kula aturaken niku senes konsumsine panjenengan. Soale ngaji nek wis jam yah mene-mene iki, kowe nek mek dikai kulit ae kulen nabi ya merem kabeh. Nek gak dike gaya model ngene iki, ya lepas dari kontroversi seneng ora seneng, yang jelas kan ini trik supaya nanti ilmu yang akan dimasukkan itu leb gampang diterima. Ceramah sing larang iki kan sing model ngene iki. Loh, karena Allah itu maha pencemburu, maka siapapun yang dicintai Allah kok hatinya menceng dikit aja, Allah cemburu dan pasti akan diuji kecintaannya kepada Allah. Wes para nabi niku wis paling dicintai Allah. Mulane nabi niku nek atine menceng sithik ae teko Gusti Allah, langsung dikasih ujian. Ora melok duwe kok nawake kae. Lho sing duwe ra nawake blas wong iki asline nggo pameran. Iki mau sing nyuguhke iki ya meneng tak enteni. Aku padahal ngenteni, monggo kok ora nek monggone. Iki asline nggo pameran, lek santri-santri pondok kene iki duwe produk iki. Terus duwe produk maneh iki. Terus duwe produk maneh
iki asline promo. Wis ngene mari ngene ning Nadir takon bayar wong aku dadi endorse kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, Nabi Ibrahim niku julukane Khalilullah. Dicintai Allah luar biasa. Luar biasa. Nabi Ibrahim niku nek wis kadung korban utawa ya ora korban waliman, gila-gilaan. Nyembelih onta ratusan, nyembelih kambing ribuan. Masyarakat itu terkagum-kagum. Nabi Ibrahim, engkau luar biasa, engkau hebat. Waliman nyembelih onta aja sampai ratusan onta, kambing ribuan. Masya Allah. Lah nek wong watu congol waliman selamatan nyembelih pitik siji diri si cilik-cilik. Aku gawe telur goreng dadar kayak tipis. Nabi Ibrahim ki nek wis waliman ki Masya Allah. Kalian nyembelih onta ratusan, kambing ribuan. Masyarakat kagum. Ibrahim, engkau luar biasa, Masya Allah, dermawan, sungguh engkau dermawan, sungguh engkau sosialnya tinggi, Masya Allah. Apa kata Nabi Ibrahim? La takhfi qalbika kada. Jangan diambil hati, ini masalah kecil, cuman gini. Lah waktu itu Nabi Ibrahim belum punya anak. Kalau hanya sekedar nyembelih onta ratusan, kecil, aku sama sekali nggak eman. Jangankan hanya onta, kambing, andaikan aku diberi anak sama Allah, disuruh nyembelih, tak sembelih kok. Diuji tenan toh? Paham ora to iki? Akhirnya Nabi Ibrahim dikaruniai anak sama Allah, diuji tenan. Ayo buktekno omonganmu mbiyen kae. Jarene lamun dikei anak tak kongkon nyembelih mbok sembelih, diuji tenan karo Gusti Allah. Lah ning mergo Nabi diuji kaya apa? Lakoni. Ke anake ya setel. Muak bocah sik umur 9 tahun. Jenenge Ismail ya diomongi. Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madza tara. Nek nyaut Allah kok kaya wong sambat kok kayak utang ngono. Allah. Terus kok ora ono tepake blas ket mau. Nak, bapakku ngipi nak. Diperintah Gusti Allah kon nyembelih sliramu ki piye nak? Gek 3 bengi berturut-turut ki nak, bapak ngipi diperintah Allah gek ngipine Nabi niku wahyu. Lho bocah sik umur 9 tahun jawabane pripun? Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minasy sabirin. Ngono kan ra ketara nek kreditane urung lunas. Bapak menawi menika estu perintahipun Gusti Allah, monggo dipun tindakaken. Kawula siap minangka dados korban ingkang dipun sembelih. Bapak badhe manggi kula termasuk jumlahipun tiang ingkang sabar. Masya Allah. Makanya pantas monumental. Akeh nabi tapi monumentalnya enggak kaya Nabi Ibrahim karo Nabi Ismail. Ngantek sakniki sik ana sandinge Ka'bah iki ana Hijr Ismail, terus ana makom Ibrahim. Nabi padahal akeh tapi monumentalnya enggak kaya Nabi Ibrahim ambek Nabi Ismail. Mengukir tinta emas dalam sejarah perjalanan panjang hidup manusia. Masya Allah. Coba misalnya anaknya sampean kayak sampean dawuhi, nak bapak ngipi diperintah Gusti Allah kon nyembelih kowe iki piye nak? Jere anake, piye Pak? Ya padha-padha kowe sing tuwek ya kowe sing tak beleh Pak. Anakmu dipondokno ae balik mulih ae ngono, ngrasakno kok disembelih. Dipondokno iki lho, bapake urung tekan omah dia wis melungker nang jero kamar. Kali anake sing pinggire cagak kali.
Ya Allah. Nabi Musa niku yo dicintai Allah. Semua nabi kan dicintai Allah. Ke zaman Nabi Musa nate wis suwe ra ono udan. Umate rak do matur ngene, Nabi Musa ngeten iki nggih mboten saged tandur, mboten saged icir-icir, mboten enten udan. Ayo salat istisqa, ndonga nyang Gusti Allah diparingi udan. Lek masyarakat rak terus alhamdulillah matur suwun Kanjeng Nabi Musa, lek pun enten udan ngeten niki mangke lak icir-icir niku lak saged tumbuh, mangke tanduran-tanduran niku rak nggih saged seger. Nabi Musa meng jawab, "Iya." Ngono iki Gusti Allah cemburu. Akhirnya ngene, masyarakat ini nandur jagung. Cara sakniki ngot, masyarakat niku do nandur jagung umatnya Nabi Musa niku lho. Masyarakat niku do nandur jagung, lho jagungnya niku tuwuhe aneh. Ora ana godhonge, ora ana wohe, ngluncung ngene. Nabi Musa matur, "Ya Allah, napa niki jagung model enggal?" Nemu jagung kok ora ana godhonge, ora ana buahe niki pripun to Gusti? Apa kata Allah? Musa, sing nukulke jagung wit dudu banyu udan. Lah kowe nalika ditakoni umatmu kae, golek ana udan iki tanduran iso tukul, iso seger, iso subur, kowe kok ngomong iya. Berarti mbok anggap sing nukulke tanduran iki banyu udan ya. Aku kau kemanakan? Ijma kaumak, kumpulkan kaummu. Anihtatobu, ayo kaummu kae kan ngumpulke kayu bakar saakeh-akeh kae. Ayo akhirnya Nabi Musa merintah umat iki kon nglumpukne kayu bakar ditumpuk undung-undungan. Bakar itu. Diobong. Api membara, api berkobar-kobar. Terus Gusti Allah merintah, "Musa, njukuk abibe jagung 2 kilo." Nggih Gusti. Geni sing bulat-bulat kae. Ayo bibit jagung sebiarno ana gone geni sing bulat-bulat kae. Bibit jagung disebiar, geni mati, pet, jagung tumbuh normal langsung sak buahe gede-gede sak lengen-lengen. Musa deloken sing nuwuhne jagung dudu banyu udan. Aku sing nukulne jagung. Paham apa ora ya cak ngaji model ngene? Iki soalnya ngaji jero tapi tak cetekne. Soalnya sing ngrungokne iki wonge ayu-ayu tapi tapi pinter maksudnya pinter bantah. Lu berkali-kali Nabi Musa digituin sama Allah. Nabi Musa niku nate lara untu nggih cenut-cenut aduh gak kuat. Ya Allah Gusti, kula niki lak mboten saged dakwah, kula mboten saged mulang, untu kula sakit Gusti. Kula nyuwun sehat Gusti, kersane kula saged dakwah melih. Musa golek suketeki, gegeten kono sukete. Langsung Nabi Musa mados suketeki digeget cospleng seketika langsung waras. Nah, terus beberapa bulan kemudian kambuh tau untune niku. Cenut. Wis ora kesuwen. Nabi Musa ngelek suketeki. Gegeti sampai entek telung gombyok ya ora waras-waras. Akhirnya Nabi Musa rak protes nang gone Gusti Allah. Nabi Musa niku gayane ngono. Karo Gusti Allah ki langsung mulane wa kallamallahu Musa taklima. Ya Allah, niki pripun niki kula pun geget suketeki entek telung gombyok kok mboten waras-waras. Apa kata Allah? Musa, sing dhisik kae kowe mung trimo geget suketeki siji untumu sing loro langsung waras, mergo kowe njaluke nyang aku. Lha saiki kowe njalukmu ora nyang aku, kowe lak ngandelne suketeki to. Kono nang dientekno suketeki 2 hektar kono. Orang ngira waras untumu. Muga-muga paham diomongi ngene. Nabi Nuh, nabi yang sangat dicintai oleh Allah. Dakwah 400 tahun lebih. Entuk uang ming 80. Cobi to. Ki umate Nabi Nuh ki modele jan nganyelke. Diomongi bantah, nentang ra karo-karuan. Sing ditentang mboten namung Nabi Nuh, pangerane Nabi Nuh Gusti Allah niku lho ditentang. Nabi Nuh rak keprucut ndonga to kae. Hoi. Mbah paham mbah ora ngene iki.
Lho ngoten niku akhire ya diparingi ujian. Mulane para nabi, para wali niku kalih Gusti Allah dipun paringi tiroke ilmul hudur. Nah, ilmul hudur niku ilmu menghadirkan biar bisa merasakan derita orang lain. Wis gampangane ngono. Jadi ilmul hudur itu bisa hadir pada derita orang lain. Pun gampangane ngoten wis kersane mboten kangelan panjenengan lene memahami. Nih, Nabi Nuh niku kita waleh ratusan ora sida tak ombe. Ora dimanggake kok. Wong sampeyan ora melu duwe kok manggake. Akhirnya Nabi Nuh ya anyel to. Nika Nabi Nuh langsung Masya Allah umat kok kaya ngene ndableke iki jan ya Allah wis gak kuat. Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu 'ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Ya Allah, jangan kau sisakan satupun orang yang menentangmu hidup di muka bumi ini ya Allah. Habisi mereka, sikat habis mereka semua ya Allah. Karena kalau masih engkau sisakan satu saja yang menentangmu hidup di muka bumi, mereka akan menyesatkan hamba-hambamu yang lain. Dan mereka tidak akan mempunyai anak keturunan kecuali mereka juga akan menentangmu ya Allah. Habisi mereka, sikat mereka semua. Dituruti itu karo Gusti Allah, mati kabeh. Anake Nabi Nuh dhewe sing jenenge Kan'an katut mati. Lah Nabi Nuh lak matur nyang Gusti Allah, ya Allah, huwa ibni, huwa samratu fuadi. Ya Allah, Kan'an ini anakku, dia buah hatiku, ya Allah kok ikut mati. Apa kata Allah? Nuh, sing kelangan anak ora kowe tok. Ribuan orang kehilangan anak gara-gara dongamu tak turuti. Saiki rasakno ya kaya ngono kuwi kelangan anak. Mulane nuwun sewu, sampean misale ana wong nakal kae, zalim karo sampean, elek karo sampean, terus sampean dongake kerusakan kae. Wonge rusak tenan. Mungkin dongamu dituruti Allah, wonge rusak, wonge cilaka, tapi awas anakmu katut rusak. Wedi. Mulane ojo kathik pisan-pisan dongake elek nang gone wong. Mungkin dongamu iki diijabahi karo Gusti Allah, wonge rusak tenan. Tapi engko dampake anake sampean katut rusak. Ana sing gobek-gobek ya. Nabi lo terang ngoten to. Nabi lo terang ngoten. Wis dakwah lagi assalamualaikum pelek teletong. Assalamualaikum dayes watu, hantemi watu, bandemi watu kae. Nah kiai saiki to penak. Lagi assalamualaikum sing kopi, sing minuman iki. Minuman iki promone ning nandir iki. Kak kata ombe karowane digomole ae. Mboten. Lah ngoten niku Nabi ora terus ra kuat kae ngomong matur piripun, Rabbina najini minal qaumidz zalimin. Ya Allah, selamatkan aku dari orang-orang yang zalim. Dituruti karo Gusti Allah. Sak kampung ini langsung mati suwengi. Lah kampungnya kuwi disekrop karo malaikat, diperintah karo Gusti Allah. Srok diangkat bareng tekan dhuwur diwalik grembyang. Bleng mati kabeh. Bojone Nabi Lut katut mati. Nabi Lut ngrintih-ngrintih, ya Allah, itu istri yang paling aku cintai ya Allah. Kan bojone Nabi Lut kuwi telu, wis yang paling disenengi. Istri yang paling aku cintai mati ya Allah. Jarene Gusti Allah piye? Lut, rumangsamu sing kelangan bojo kowe tok. Berapa orang yang kehilangan istri gara-gara dongamu? Rasain. Semoga-moga paham bisa ngaji model ini. Iki asline ngajine kelas atas tapi yo tak cetekno soalnya yo sing diomongi iki wonge yo lha mboten lha iki mau ngajine lha delok to judule kae Haul Aulia kan hale para wali, haule para sesepuh.
Maaf lah, saya itu biasanya kalau ngaji kan sing kula hadepi kan ya wong jembure ngono ki wong. Kula niku spesialis ngaji kali dulur-dulur dan kampung-kampung. Kula luweh enjoy, luweh menikmati itu dunia saya. Lah ngopo Gus Ali kok iso aku dikongkon mrene iki lho. Wong kuwi jane piye karepe aku ya ora cetha. Makanya ya wis mbuh sak ngomongku, nek omonganku salah, yang bertanggung jawab sing dosane gede, yang punya inisiatif ngundang saya. Wis ngono ae, aku enteng ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun saniki waduh waktune mboten cukup. Niku wau eskalasi tingkatan para aulia. Saiki nek tingkatane para ulama ya. Kula singgung sithik mawon, mungkin kapan-kapan muga-muga saged disambung melih. Nek para aulia niku ukurane kan fi wara'ihi wa zuhdihi wa taqarrubihi ilallah. Nek para ulama niku ukurane mboten kok perbandingan tingkat kealiman mboten. Ampun salah paham. Jadi nek para ulama niku mboten perbandingan dari tingkat kealiman. Tapi ukuran yang lebih maju dan lebih keren. Nek bahasane saiki ngono. Mana ulama yang lebih maju dan lebih keren lah. Nah, cara saiki ngono lho. Niku standarnya eskalasinya itu diukur dari mana? Fi mautihi, dari kematiannya. Mulane adik-adik santri nggih, panjenengan juga kalau panjenengan baca karya sebuah kitab niku pasti mangke di kitab itu akan ditulis nama pengarangnya siapa dan al-mutawaffa, tahun kematiannya. Mesti nih kitab nopo mawon, kitab-kitab salaf coba jenengan tingali kados Fathul Mu'in misalnya niku rak karangane Syekh Zainuddin Al-Malibari. Iki wong nek orang ngerti Al-Malibari ki rumangsane wong Jogja, Malioboro ngono. Wi India Barat. Meniku nggone kitabe Fathul Mu'in mesti ana tulisane pengarange Zainuddin Al-Malibari terus Al-Mutawaffa, tahun kematiannya. Wis to tafsir Jalalain. Kaman tingali sing karyane Jalaluddin As-Suyuti, Jalaluddin Al-Mahalli mesti engko ana tulisane Jalaluddin As-Suyuti Al-Mutawaffa, tahun wafatnya. Ile ono kitab salaf sing ditulis nokono kok nama pengarang dan tahun kelahiran, iku percetakane ngawur. Orang ngerti tatanan iku percetakane. Karena eskalasi ulama itu dari wafatnya. Mana ulama yang wafat lebih dulu itu dianggap al-aqdam, lebih maju dan lebih keren. Mulane kiai iki umure ora usah dawa-dawa. Umure kedawan kurang keren. Lih, enek saiki sebagai gambaran ya, sebagai gambaran. Nah kula mboten kiai kok. Sebagai gambaran, ngapunten niki ngapunten. Sekali lagi ini bukan ukuran tingkat kealiman ya, jangan salah. Engko nang sampean nganggep lho niku ana kiai sampai suwepuh kae berarti orang alim, ngawur kuwi jenenge. Niki ukuran al-aqdam. Jenengan kula paringi gambaran ngeten, gambarane ngeten. Ada dua tokoh besar ulama yang sama-sama hebat. Bahkan dua tokoh ulama ini keluar dari pakem. Ulama itu ada pakem. Artinya pakem itu dari alam lakop atau piye ya nerangno wong sing ora patek dong ngene iki. Dari wis ngene wae, julukan atau titel, julukan atau titel. Pakeme ngeten. Menawi wonten ulama asmanipun kok Ahmad, duko Ahmad sapa wae, pokok namanya itu Ahmad, niku angsal titel Syihabuddin. Bu Ahmad sapa wae. Lah nek ulama niku namine Muhammad, niku angsal titel julukan Syamsuddin. Mbah Muhammad sapa wae, pokoke kapan jenenge Ahmad niku kok
Syihabuddin Ahmad sapa yen Muhammad Syamsuddin Ahmad sapa lah di luar Ahmad dan Muhammad iku bebas ono sing terserah sing ngekeki titel Al Arif Billah mau Syamsul A'immah ono Al Mu'tasim Billah Al Mutawakkil 'ala Allah lek ngono-ngono kae umpama cara dadi tokoh ketoke titele wal iyadzu billah sing sebelah kono kae wa naudzubillah. Lah dua ulama yang akan saya ceritakan ini keluar dari pakem itu. Satu nama beliau Abu Syuja, itu alam kunyahnya, namanya Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Isfahani. Ini pengarang kitab Takrib atau kitab Ghayatul Ikhtisar. Ini bahasa pondok sering disebut kitab Takrib. Kitabnya tipis tapi luar biasa. Beliau namanya Ahmad, tapi mboten dipun paringi titel Syihabuddin, ning beliau pikantuk titel Syihabul Millah. Niki berarti keluar pakem, maksud kula ngoten. Satunya namanya Abu Hamid, itu alam kunyahnya, asmane Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Nama beliau Muhammad. Harusnya kalau sesuai pakem titele Syamsuddin, tapi beliau pikantuk gelar titel Hujjatul Islam. Wis pokoke ra cetha yo bene rungokke wae, wis pura-pura manggut-manggut ngene aku ben lega. Loh, niki nek mboten diawali saking mriki keterangane makin jenengan mboten paham. Dua-duanya hebat. Dua-duanya hebat dan beliau berdua hidup sezaman, menangi sareng-sareng gesang pada masa yang sama. Itu maksudnya. Nah, wes ngene ceritane ngeten. Abu Syuja sing ngarang kitab Takrib niku lahir tahun 1047 Hijriah dan wafatnya di tahun 1197 Hijriah. Jadi usianya sangat panjang, 150 tahun. Sementara Imam Ghazali lahirnya pada tahun 1060 Hijriah, wafat di tahun 1111 Hijriah dalam usia 51 tahun. Imam Abu Syuja ini lahirnya duluan tapi wafatnya belakangan. Imam Ghazali lahirnya belakangan tapi wafatnya duluan. Imam Ghazali sudah wafat, itu Imam Abu Syuja masih hidup 86 tahun. Paham sampai mriki? Nah, ketika para ulama menentukan ayyuhuma aqdam baina Abi Syuja wal Ghazali, mana yang lebih maju dan lebih keren antara Imam Abi Syuja dan Imam Ghazali, ulama menyimpulkan Ghazali aqdam. Imam Ghazali lebih maju, lebih keren. Kenapa? Mergo mati dhisik. Loh, mulane lek ana kiai kok mati dhisik, kiai keren. Nek kula karo Gus Ali insyaallah keren Gus Ali. Wis kula kalah keren mboten napa-napa pun ngalah kula. Sami-sami dipun dongaaken mugi-mugi panjang yuswa, sehat walafiat, saestu kula Gus Ali, Gus Kausar sinten didongake sedaya nggih. Nyuwun didongaaken saestu pinaringan panjang yuswa, sehat walafiat, kekuatan zahir batin kersane saged ndampingi santri-santri. Kados Gus Ali napa melih ndampingi masyarakat, ndampingi murid-murid thariqahnya, masyaallah. Jadi tanggungan beliau luar biasa, dipun dongaaken nggih. Ya Allah. Yes. Nah, terus ke mboten niki ceritane. Mboten napa-napa nggih. Lah pun sakniki ngene. Dua ulama yang saya sebutkan itu sama-sama hebatnya. Podo-podo top. Pokoknya podo-podo wong hebat ya.
Ngene Bu, ngapunten Bu. Imam Ghazali itu lahirnya di Khurasan. Satu riwayat menyebutkan Khurasan itu nanti menjadi tempat keluarnya Dajjal. Kok diomongi? Embo. Khurasan niku nek mboten salah India bagian lor wetan. Nalika aku durung tau mrono kae. Pancene durung tau. Niki yo ngertine yo perkara maca. Lah nek Imam Abu Suja niku lahire ten gene Isfahan. Itu kota terbesar kedua di Iran setelah ibu kota Teheran. Niku sak kidule ibu kota. Aku ya diomongi wong ngene iki. Ya nek jenengan pengen buktekke nggih mriko piyambak to. Nah niku sakniki disinyalir menjadi pusat pengayaan uranium nuklir. Ten Isfahan niku mulane satelit pengintai dan satelit keamanannya Amerika Serikat itu selalu dihadapkan ke kota itu, takut kalau diserang nuklir sama Iran. Amerika Serikat itu jarine negara adidaya super power, tibake wedi karo nuklir, kalah ambek wong Magelang. Nah, nuklir mlebu Magelang dimplok kan dadi bakso nuklir, bakso granat. Masya Allah. Lah ibu-ibu ke ayu-ayu ning ngene iki panganane apa? Kuping gajah. Kletis-kletis mangan kuping gajah. Lho molen ya doyan. Tongseng ya dipangan. Wong Indonesia iki sekti-sekti ternyata. Lek wong kono-kono kayak gulane gula biasa. Wong Indonesia gulane iki pasir, batu. Mungkin apa mboten? Ngono Amerika iki gayane. Padahal lagi iso tekan bulan nih lo gayane. Kami sudah sampai di bulan berkali-kali. Paling no kono masang satelit ngecepno gendera. Lah 6 bulan nih dipamer-pamer no. Wong watu congol nek blonjo no matahari. Kurang panas piye? Kalau dari segi karya ilmiahnya, kata Imam Ghazali, unggul Imam Ghazali, karya ilmiahnya kuatah banget Imam Ghazali. Termasuk yang paling fenomenal Ihya Ulumuddin itu. Sampai Imam Ghazali niku ngeringkes kitab Imam Haramain. Imam Haramain niku enggak ada kitab umpama cara ditumpuk kene tekan kono sundul, saking kandele, saking kathah. Niku diringkes karo Imam Ghazali dadi 3. Al-Wajiz, Al-Wasit, Al-Basit. Alah wis ora usah diterangno ngene iki kesuwen. Kalau dari segi karya ilmiahnya Imam Ghazali lebih unggul, tapi kalau dari segi riyadhahnya, tirakatnya Imam Abu Suja unggul. Imam Abu Suja itu setelah selesai ngarang kitab Takrib, naza'a thawba ulama'i, beliau melepas baju kebesaran sebagai ulama. Beliau alih profesi menjadikan nasu raudhatis syarifah, dadi tukang sapu ten gene raudhah kali ten gene Masjid Nabawi. Dadi prei dadi kiai. Di saat viral-viralnya malah undur diri. Wis prei gak dadi ulama, alih profesi dadi tukang sapu ten gene raudhah kalih ten gene Masjid Nabawi. Yang saiki malah dong golek virale. Ora virale piye carane supaya viral? Siapa ngomong termasuk sing nyekeli mic kuwi? Sorry ye. Aku orangnya enggak kayak gitu. Enggak lah. Jadi Imam Abi Suja sing ngarang kitab Takrib niku alih profesi dadi tukang sapu ten raudhah, dadi tukang sapu ten gene Masjid Nabawi niku dalam rangka riyadhah nirakati kitab Takrib. Lah mergo tirakate Imam Abi Suja niki saiki tukang-tukang sapu masjid niku entuk barokah. Apa barokah yang didapat tukang sapu masjid? 1, dongane mandi. Mergo tirakate Imam Abu Suja,
tukang-tukang sapu masjid niku dongane mandi. Sampe nek pengen didongakne mandi, njaluk donga tukang-tukang sapu masjid. Lih. Asli ini. Berikutnya mendapatkan keutamaan. Nuwun sewu nggih, lek ten gene salat jamaah, selama ini sing dibahas-bahas lebih utama mana antara imam dengan muadzin? Sing ngimami karo sing tukang azan itu lebih utama mana? Ada yang mengatakan lebih utama yang jadi imam, ada yang mengatakan lebih utama yang jadi muadzin. Wes ngene, rungokne to sayang. Ya wis padha bener wong namine pendapat, tapi yang jelas muadzin itu juga punya keutamaan luar biasa. Lek imam itu kan terima beres. Wong imam teko ning gone masjid wis jamaah wis siap kabeh, ibarat daharan ngoten imam itu tinggal ngemplok. Makanan sudah mateng, udah tersaji, tinggal ngemplok. Jamaah sudah siap, barisane wis tertata. Imam kan kari Istawu sufufakum wa tarasu. Istawu i'tadilu. Imam kan ngono to. Allahu akbar. Imam itu terima beres. Sedangkan yang menyiapkan jamaah siapa? Muadzin. Ibarat makanan itu yang ngeracik bumbunya, yang masak sampai mateng muadzinnya. Imam garing ngemplok. Maka dari sini pertimbangannya lebih utama sing tukang azan, sehingga muadzin itu besok di akhirat punya keistimewaan. Apa istimewaannya tukang-tukang azan? Mereka ala manabira min nurin. Tukang-tukang azan itu besok di saat yang lain kepanasan, bingung ning gone mahsyar gak karo-karuan niku situasine, dia istimewa, berada di mimbar-mimbar yang terbuat dari cahaya. Dan Rasulullah mudah mengenali mereka karena ada tanda-tandanya. Jadi tukang-tukang azan itu cepat dikenali oleh Rasulullah untuk disyafaati. Apa tandanya? Atwaluhum a'naqan yaumal qiyamah. Jadi tukang azan niku benjing gulune dawa-dawa. Nah sampean aja mbayangne lak kaya jerapah. Dawane dawa api, aja terus mbok bayangne kaya banyak kaya jerapah ngono. Jadi Kanjeng Nabi leh niteni tukang-tukang azan dari umatnya, itu besok sing manggone ning mimbar yang terbuat dari cahaya, gulune dawa-dawa. Iki istimewane tukang azan. Ya karena cepat dikenali oleh Rasulullah, makanya cepat disyafaati karo Kanjeng Nabi. Saiki nek ibarat daharan niku mau nggih. Sing ngimami niku wis tinggal menyantap. Kemudian muadzin ini yang ngeracik bumbunya dan memasak sampai mateng. Lah, tukang sapu masjid wis sing nyiapno panggonane, nyiapno peralatane. Ayo, endi sing paling penting? Ana bumbu, ana bahan-bahane. Lah nek ora ana peralatane, ora ana panggonane, arep piye le masak? Halo? Imam datang tinggal Allahu Akbar. Oke, yang ngumpulkan jamaah muadzin, jamaah kumpul lengkap ana imame. Lah nek masjidnya najis, apa ya kena dienggo salat? Mulane tukang resik-resik masjid niku dongane mandi dapat keistimewaan. Sing nomor 3 iki besok di surga widodarine paling akeh. Iki ketoke sesuk sing seragam Ansor iki apik ale profesi dadi tukang sapu masjid iki. Muhurul hur kansul masajid. Maharnya bidadari kuwi resik-resik masjid. Mantuk-mantuk tenan kuwi Ansore. Alah timbangane ruwet aku tak ganti profesi dadi tukang sapu masjid. Pun saniki. Dadi kitab takrib niku ditirakati oleh Imam Abu Suja niku puluhan tahun, mulane barokahnya luar biasa. Ngapunten nggih, ngapunten. Kitab fenomenalnya Imam Ghazali yang namanya Ihya Ulumuddin itu banyak dirubah oleh generasi-generasi berikutnya. Wani
tapi tidak ada yang berani merubah kitab takrib. Padahal niku disyarahi macam-macam, dihamisi macam-macam. Syarahi niku ono Kifayatul Akhyar, ono Iqna. Lagi ngerti to ora ya tak bahasan ngene iki. Ono An-Nihayah, ngerti apa ora ya? Ora ngerti ya wis ora usah diomongke. Tapi nggak ada yang bisa merubah. Lamun dirubah mesti konangan. Dan niki tidak ada satupun pondok-pondok pesantren salaf yang meninggalkan pengajian kitab takrib. Nek ono pondok pesantren salaf kok ninggal ngaji kitab takrib. Orang ngaji kitab takrib biasanya hilang barokai, mergo tirakat. Selama itu pondok pesantren salaf mesti ndamel kitab takrib. Walaupun nanti materi-materi yang lain beda-beda tiap pondok, tapi kitab takrib gak mungkin ditinggal. Aku bicara pondok pesantren salaf ya, jangan di engko terus nang kae kok ora enek ngajine takrib kae. Lah kae ngajine terjemahan tok kok. Ustadz sing mulang ustadz kiri duduk ustadz kanan. Loh, maksudnya kalau ustadz kanan itu bisa baca dari kanan, ya maca kitab kuning, maca tafsir, maca apa kan ustadz itu namanya ustadz kanan. Mesti paham iku nahwu sorob mantek balaghah qawaid usul fikih mustalah mesti paham niku ustadz kanan, bisa baca dari kanan, baca Quran dari kanan, baca kitab urut, baca kitab-kitab salaf dari kanan. Lain ustadz kiri itu dia nggak bisa baca dari kanan, bacanya dari kiri terjemahan. Paling kitabnya itu Fathul WhatsApp, Raudhatul Facebook, Kifayatul Instagram, karo Nihayatul TikTok. Guru besarnya Fadilatul Mukarram Syekh Google radhiyallahu anhu. Makanya adik-adik bener sampean mondok ten gene Darussalam Timur ki wis pas, nasab sanad keilmuannya jelas, gendolane kuat, wis bener ora usah hingah-hinguh. Wali santri nggih ngoten, ini pondok terbaik buat anak sampean. Ini pondok terbaik buat anak sampean. Ikuti aturan, patuh kepada masyayikh, manfaat barokah ilmunya anak sampean. Tolong ora usah banding-bandingke. Niki kuncine wali murid nun sewu wali santri. Jangan pernah membanding-bandingkan, oh pondok kene karo pondok kae, kok kene ngene kono ngono. Pondok pesantren yang terbaik bagi anak sampean ya yang sekarang ditempati mukim putrane sampean kuwi. Aja karena mbok banding-bandingke kae. Apa kayak nanggone Anwar Zahid kayak nang Bojonegoro kayak ngene. Biasanya sing suka ngono ku lambe-lambe kudungan biasanya. Ono wali murid wali santriku gayane protes, kebijakan pengasuh lho diprotes. Ono ki wonge saiki kipas-kipas wonge. Ngono kok anake pengen manfaat, pengen barokah. Sahriyah gelek nunggak, kadang rambayar protes. Lho kiai iki rata-rata yakin, aku yakin Gus Alin iki sering torok, yakin. Lho misale kok enten santri ya bayar telat 3 wulan, 4 wulan, 5 wulan, ra mungkin Gus Ali moro ning omahe bapake santri iki terus njaluk jaminan sertifikat. Ra mungkin. Ngono ae kadang ora tepak sithik ya. Wanyel aku. Leh, mergo tirakat mula pondok niku dadi barokah. Ngaji kitab takrib niku Masya Allah barokah. Mergo ditirakati. Lah ngapunten adik-adik santri. Santri-santri sakniki niki dora gelem tirakat. Sak kiyaine pisan. Cobi zamane Mbah Dalhar, zamane Mbah Rauf, zamane Mbah Abdurrahman, mesti gemblengane santri niku mesti riyadhah. Tangletne sing sepuh-sepuh. Mulane ilmune mentes-mentes. Nek santri saiki pinter-pinter. Lho diakoni lek kepinterane pinter-pinter saiki. Tapi mentese ilmu tebih karo sing biyen-biyen. Padahal kadang-kadang biyen iki ngajine trimo Bidayatul Hidayah, Taklimul Muta'allim, Safinatun Najah, Kasyifatus Saja niku Usulamut Taufik, wis kuwi utak-utek, tapi mergo diamalno wali dadine.
Saiki kitabe sundul. Kele maca fasih walal musannif. Tapi mboten antep ngono lho modele ilmune. Mergo napa? Kalah riyadhahnya. Iki diterusno apa ora ya iki? Wes jam 12 sok, Bu. Nggih, ngeten. Piye ya? Niki mau eskalasine ulama. Lah tempat pengkaderan ulama niku nggone nggih ten pondok pesantren. Niku wis ket mulai zaman Kanjeng Nabi mbiyen sejatine asli niku wis ket mulai zaman Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi hijrah ten Madinah nika nyampe perbatasan bangun Masjid Kuba, masuk Yathrib bangun Masjid Nabawi. Kemudian setelah masjid jadi, Rasulullah menentukan sebuah tempat dengan sabdanya ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jinan. Duh, waktune wis kliwat-kliwat iki. Kok mboten napa-napa, lambeku dawir nuruti sampean. Iki mau sampean lek yo ngerti to, aku sore mau yo nang gone desa apa to kuwi? Heeh kuwi. Wis iki mau kajoran saiki nang kene. Lah aku sesuk iki patanggon iki nang gone Temanggung. Papat. Sesuke meneh papat. Sapa ngomong oleh-oleh kowe? Pikiran bojoku lho ora tau bahas ngono kuwi. Niku iki apaku bahas-bahas ngono kuwi. Wis ngono kuwi lambe-lambe kudungan iki modele. Ora mikir kesel oleh koe. Kula saestu, kula niki nggih sami kalih panjenengan. Tabarukan. Kepengin ngalap barokahipun. Ngoten. Lah wong kula karo panjenengan niku wis padha mawon, wong model-model ngene iki isone nggih mepet-mepet para ulama, langkung-langkung mepet-mepet para aulia. Langgen pengkaderane nggih ten kene pondok-pondok pesantren. Kanjeng Nabi menentukan tempat dengan sabda beliau, ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jinan. Tempat antara rumahku sampai dengan mimbarku adalah taman surga. Loh, kenapa yang disebut taman surga hanya tempat itu saja? Kok enggak seluruh bangunan Masjid Nabawi disebut taman surga? Kok hanya tempat yang kurang lebih ukurannya 28 kali 16 meter? Kok namung niku sing diwastani taman swarga? Kok mboten sekalian sedaya bangunan Masjid Nabawi kae diarani taman swarga? Ternyata sebabnya di tempat itu Rasulullah mendirikan pondok pesantren. Tempat itu yang dipakai Rasulullah untuk mendidik, mengajar sahabat-sahabat, murid-muridnya beliau. Maka dimanapun tempat di bumi ini yang digunakan untuk ngaji ilmu Allah, pondok-pondok pesantren itu besok di akhirat pasti akan diangkat menjadi bagian dari taman-taman surganya Allah. Lho nggih. Kanjeng Nabi ngasuh santri-santrine sahabat-sahabat ten mriku. Terus Kanjeng Nabi mulang sahabat mulang tabiin mulang santrine murite ngantos dugi Indonesia mriki, dibawa oleh para aulia, diteruskan oleh para ulama ngantos dugi watu congol mriki. Lek jenengan runut sejarah, biasanya Gus Ali sampun sering nyeriosake. Aku kena ngaji nggone daerah kene iki bingung lek ngatur basa. Makanya awan mau cobi Pak tak praktekne. Para alim ulama ingkang ngrinten dalutan sah sumanding pustaka suci wahyuning ilahi ingkang dados kiblating panembah. Para sesepuh pini sepuh aji sepuh saha kasepuhan ingkang pono ing pamawastur lebda ing pitutur ingkang pantes sinudarsana. Para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang minangka dados song-song agunging kawula dasih. Paham mboten sampean? Mumet aku kadang-kadang. ngapunten sangat kula niku wong wetanan. Wong wetane ngomongane nggih kusro kasar ngeten iki. Lek wong mriki rak turunane bangsa halus to.
Gek mangke kula salah leng ngucap dadine ora karo-karoan kae kok dadine kae. Pun dibawa ke Indonesia. Perjuangan para aulia dan para ulama itu melalui wadah yang namanya pondok pesantren yang akhirnya sukses besar membawa perubahan agama di Indonesia. Hampir 90% memeluk agama Islam. Tadinya ateis, nggak kenal Tuhan, ada yang animisme, ada yang dinamisme, ada yang Hindu Buddha, ada yang kepercayaan macam-macam. Purba Kayun, Sabto Darmo, Darmo Gandul, Gandule Darmo. Ya saya model ngono kuwi. Nyai Basingah, Nyai Blorong, Nyi Roro Kidul, Nyi Roro Lor, Nyi Roro Kulon, Nyi Roro Etan, Nyi Roro Tengah, Nyi Roro Pojokan, Mak Lampir, Nini Pelet, Grandong, wa ala alihi washabihi ajmain. Lu ini bisa meraih kesuksesan besar. Hampir 90%. Malik Grimbyang memeluk agama Islam. Lu itu motor penggeraknya ya dari pondok-pondok pesantren. Bahkan kalau waktunya cukup tak ceritani, perjuangan merebut kemerdekaan sampai mendirikan Republik Indonesia, itu peran dan jasa besar para ulama, santri dan pondok-pondok pesantren. Rata-rata pendiri pondok pesantren Jawa Tengah, Jawa Timur itu mantan laskarnya Pangeran Diponegoro. Termasuk sejarahnya waktu Congol nih. Paula pun diceritakan tuh kali Gus Ali toh. Ngomong gini lah aku ben lega. Anyel aku ngene. Semua ada runtutannya, Pak. Pondok-pondok sepuh. Dan gini Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat. Niku rata-rata pendirine mantan laskare Pangeran Diponegoro. Ya termasuk kula sing ngaji teng kene Langitan, teng kene Bunga, sami niku nggih mantan anggota pasukane Pangeran Diponegoro. Ya Pangeran Diponegoro niku ulama besar. Beliau namanya Abdul Hamid. Beliau hafal Quran, menguasai qiraah sab'ah, menghafal kitab takrib. Lho sampai ten kene monumen niku sampai saniki sik wonten lho kitab takribe. Kandhani kitab takrib ya ora bahan-bahan wis sampean tak kandhani. Aja mbok sembarangan. Apa kitab tipis jerele. Tipis-tipis piye? Maca ra entos ngono. Halo? Nah, mulane ya sampai orang-orang luar negeri itu heran. Gini kata orang luar negeri itu gini. Janjannya pondok janjane iki bahasa Indonesiane apa? Hah? Yuk sakjanya pondok pesantren itu lembaga macam apa sih? Kemudian penghuni pesantren yang disebut dengan kaum santri itu makhluk model apa sih? Jadi akhirnya mereka melakukan penelitian, kepengen tahu pondok pesantren itu lembaga apaan, terus santri-santri itu makhluk apaan. Ada sebuah buku itu judulnya The Educate All System in Java's Pondok Pesantren in Educating All Generation. Aku kon baleni meneh wis ora iso iki. Soalnya rada ngawur-ngawur sithik iki, Mang. Mereka mengadakan penelitian, datang ke pesantren-pesantren di Jawa. Begitu mereka masuk, geleng-geleng kepala. Lah wong pesantren ki dunia model koyo ngene, apalagi dilihat santri. Santri modele rak yo tinggal itu kae. Lah ya rontok kelumbrak-kelumbruk. Mau iki kan penelitiannya zaman biyen. Santri-santri zaman biyen gayane rak ngapunten-ngapunten, kelumbrak-kelumbruk, kayak jembures-jembures, sarunge akeh sing ngepir. Lek koplok niki lek kopiah peci niki rupane wis ora cetha, ora ireng, ora coklat, ora abang, jan kaya ulune garangan tenan kae. Lek turu ke untel-untelan kayak melungker kayak kemulan sarung cilik kayak
Ayah adem-adem diseret mendhuwur sirah ketutupan sikil kademen. Tarik mengisor sikile ketutupan sirah kademen akhirnya melungker kaya terenggiling. Itu makhluk penghuni pondok pesantren dan rata-rata pernah terserang penyakit gudeg. Santri zaman biyen rata-rata niku. Jadi virus gudeg ini betul-betul sudah menguasai pesantren. Makanya zaman corona, zaman covid merajalela, pesantren-pesantren aman. Jadi covid corona nggak berani masuk pesantren karena sudah dikuasai oleh virus gudeg. Loh, ketambahan imun terkuat itu adanya di pondok pesantren. Imun terkuat tubuh manusia itu 80% adalah kekuatan spiritual. Imun tubuh manusia ojo ngandalno pil ae kowe iki. Apa maneh sing model kimia-kimia malah rusak awake sampean. Imunitas terkuat itu 80%-nya adalah spiritual. Ra ngandel ya wis. Mulane wong yo penyakit opo wae kapan atine ora diwarasno dhisik enggak bakal bisa sembuh penyakitnya. Tak baleni meneh pengumuman. Penyakit apapun yang sampean derita, kalau hati sampean nggak dijernihkan dulu, nggak disehatkan dulu, angel warase. Yes, iku sing getem karo tanggane gara-gara nyumbang ora dibalekke. Lah aku nyumbang ping 3 ora dibalekke, enten ki wonge kudunge kuning. Terus ke mengkil sampean. Nek ra nang mbok colke. Pak, mereka itu kaget, heran. Lah wong pondok ki isine penggunine kaya ngono, tapi kenapa pengaruhnya di Indonesia ini sungguh luar biasa dan jasanya untuk Indonesia sungguh luar biasa. Heran mereka. Loh, pendidikan yang di model kayak pondok pesantren. Saiki lek wong-wong ngarani pendidikan ketinggalan zaman. Wong saiki ngarani, tapi nyatanya, maaf, mayoritas pendiri bangsa ini adalah produk dari pondok pesantren. Loh, ya misalnya bapak-bapak TNI kalau mau jujur yang mendirikan TNI siapa? Oke, disebut Jenderal Sudirman. Mulai dari TKR, BKR sampai ABRI TNI, Jenderal Sudirman itu siapa? Guru madrasah diniyah dan pengurus pondok pesantren. Dirunut sampai tekan dhuwur. Ya pasukan-pasukannya Pangeran Diponegoro sapa wae, Kiai Mojo, kiai pondok pesantren. Tau terus iki kiai-kiai tok nggone pondok-pondok pesantren tok, asli nganggo sop. Anyel aku. Lu siapa yang pertama kali menerima Pancasila sebagai falsafah tunggal bangsa Indonesia? Apa ormas-ormas yang katanya modern, ormas-ormas yang katanya maju-maju itu? Enggak. Yang pertama kali menerima Pancasila sebagai falsafah negara Indonesia adalah kaum sarungan di pondok pesantren. Baca sejarah. Ya bener. Sila pertama Pancasila itu sapa sing ngerumusne? Kiai-kiai, ulama-ulama. Kalau sesuai dengan Piagam Jakarta bunyinya kan ketuhanan dengan kewajiban menjalankan syariat Islam bagi para pemeluk-pemeluknya. Ini malah kiai-kiai, ulama-ulama sing ra setuju. Aja ngene. Indonesia iki ora wong Islam kabeh. Ana sedulure awak dhewe sing agamane ora Islam kae engko piye perasaane? Disederhanakan tapi tidak mengurangi esensi. Jadi ketuhanan yang maha esa, tauhid misalnya tadinya mau ditaruh di paling bawah sila kelima. Jangan, tidak boleh, ini harus menjadi sila yang pertama. Apapun itu, kemanusiaan yang adil dan beradab, yang berketuhanan yang maha, persatuan Indonesia yang berketuhanan yang maha, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan yang berketuhanan yang maha, sampai keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia yang berketuhanan yang maha. Bukan ngawur. Wes kapan-kapan terangno, wes jam 12:30.
Pun ngapunten iki jane arep sedelok malah ra sida gara-gara iki lho kuning-kuninge. Maaf ya adik-adik santri yang di jauh. Habis kamu jauh sih dari aku. Maaf, semangat belajarnya adik-adik santri. Maaf, saya baru ngelihat akhir-akhir kalau ternyata ada adik-adik santri putri yang juga ikut. Maaf ya, aku nggak ngelihat kamu tadi. Apa cemburu kamu, cemburu? Sadar tuwek. Sampun wallah kula suwun kanthi sanget sederek kawula Gus Ahfaz Faisal Hamid Baidawi untuk mimpin doa. Bu ampun bubar rumiyin, ampun bubar rumiyin. Nun sewu kula suwun kanthi sanget kanthi hormat panjenenganipun Gus Kiai Haji Ahfaz Faisal